kumingal Prangat campu sanyong kali Lerta dileteng koto Kanyuangkung mangun sang ridim bincang sang aji mijil lagi nyonget kali wungut walah dalah ya jagat pangestu ngorwaya Bathara jagat ya bandaku ya donyaku ya jagatku ya amal-amalku dhewe nun Patih Bondan Sumirat kula wonten dawuh sinuwun ngawing ngabdipun Patih Bondan Sumirat kemareng kula nyadong dawuh timbalan paduka Gusti kula sangata Nalindra ing Trembelo Suket pun Prabu Gendra Sulapati tumenggung Panji Gelung wonten dawuh ngawing ngabdipun Panji Gelung ing katumenggungan kula semedya nampi dawuh pangandika paduka Gusti kula sangata sinuwun Prabu Gendra Sulapati ingkang abdi ing katumenggungan pun Bintang Samudra kula nyadong dawuh sinuwun ingkang abdi pun Gabit Seketheng kula nyadong dawuh Kok nun Bilung nun Bilung ya pripun timbali kalih kula Bos diawe teng perapatan menungso ora tatanan hati-hati Mbah Baut muga-muga wedhuse manak terus nggih menungso ora tatanan Patih Bondan Sumirat kula wonten dawuh sinuwun aja kaget wetak awe mrene mergo saknyatane aku wis kelakon sowan ngersaning Kiai Semar Badranaya aku matur puanane yen to negaraku ketaman pagebluk kamangka eneng kono wis padha lungguh para Pandhawa mbuh wigatine apa para Pandhawa kok teko rawuh mapan ning padungan Karang Kademel mbok menawi wonten atur ingkang badhe dipun dawuhaken dhateng Semar Badranaya mbok menawa ya nggih awit nuwun sewu sak mangertosipun ingkang abdi kepadian miturut pawarta ingkang sampun kula tampi Pandhawa menika dados momonganipun Semar Badranaya lan Semar Badranaya menika pamongipun para Pandhawa bener nggih ning ngerti yo kados pundi yen to aku ora duka mesti aku ora nglumpukke sanjane Purwadya Bala ning gandeng aku duka yayasine pi aku muntap rasa pangrasaku merga ora nrimake karo patrape kengaran Werkudara panenggahing Pandhawa ingkang rikala semana tanpa taliwara wis ndugang lawan Nalindra ing Trembelo Suket nuwun sewu lha kok sak mangke paduka dipun dugang lan dipun tundung dening panenggak Pandhawa pun Raden Werkudara menika larah-larahipun kados pundi lho ya kok awake dhewe malah melang-melang sapa awake dhewe melang-melang heeh nek perkara melang-melang ki ming kowe tak kira aku ora melang-melang kok merga si bos di tukang Werkudara kuwi to heeh kowe melang-melang ngono ngopo lung nuwun sewu sampean kok nganti wani nantang Werkudara nganti Werkudara ndugang sampeyan niku nek cara kula lho nek cara aku lho menika luwung boyong mboten sah sampeyan terus kele sampeyan ajeng mboyong Semar lho sebabe apa nuwun sewu Raden Werkudara menika satriya gagah bideksa godhek wong simbar jojo tur nggih kasinungan kasekten linuwe bebasan binatah mendat jinala menter tinumbak benggong sinudok putung Werkudara kuwi nggih aku ya ngerti kondange Werkudara satriya sing digdaya keliwat ukur lah nggih sampeyan rak nggih pirsa piyambak mula niki kula ngelingke tesih niku tesih
tesih slamet sampeyan didugang Werkudara sampeyan mboten tekaning pati. Lho. Rumangsamu aku ki padake lampu ngono apa tendang pisan pecah mati. Aku ki menungso, aku ki Nalindra Digdaya. Lah nggih sak digdaya digdayane menungso tesih enten sing luwih digdaya. Sampeyan ampun kongas nggih sinuwun. Kongas pi. Niki mumpung kula kalih togok tesih gelem ngelikke tur mumpung sampeyan tesih iso ngrungokke pengeling-eling kula kalih togok ya Gok. Iki kok aja anggepmu kok kowe munimu kok isih iso ngrungokke pengeling-eling awake dhewe. Lah engko nek wis Ratu Gustimu mati ra terus ora krungu awake dhewe eling-eling. Aku ora caturan karo kowe, bakune aku nglumpuke Wadyabala. Kados pundi sinuwun? Bakune aku nglumpuke Wadyabala iki aku dawuh karo kowe kabeh. Merga Werkudara ndukang marang Ratu Gustimu iki disababake saka Atmajane Semar. Atmajane Semar menika anake Semar. Sinten? Sing cangkeme ndobleh. Waduh. Sapa Gok? Ha niki kok malah ngrasani kula. Rasane kowe piye? Sampeyan muni anake Semar sing cangkeme ndobleh. Lah cangkem kula niku nggih ndobleh lho. Malah luwih ndobleh bangane anake Semar sing sampeyan kandhake niku. Waduh, sing gedhe pangapuramu kok. Sing gedhe pangapuramu ora ana maksud atiku. Arep nglarani kowe, ora arep nyemoni kowe. Sinten anake Semar sinten? Cangkeme dobleh. Nggih, mang balani ping 50. Cangkem kula niku dobleh. Wonten dadi sampun ku campung kula nggih dobleh, anake Semar niku nggenten sing cangkeme dobleh. Sing matane ombo. Lah anak niku kula ora rumangsa merga mripat kula mboten pati ombo. Ora pati ombo apa kowe nganggo kacamata nganti nglilipi kok. Asangke kacamatane sing keciliken kok ya ulung ora. Anake Semar sing cangkeme dobleh. Mripate ombo, Bagong. Heeh. Wong e nganggo kathok kolor ora klamben. Waduh, Lung. Aku ki apal karo Bagong. Piye? Bocah iki nek wis kocap udo ora klamben terus nganggo kathok kolor ngono kuwi wis kahanane wis mbebayani. Ayo kepanen kok ya Ratu Gustimu maneni kok maneni Bagong. Mboten kok iso ana sampeyan niku sing nyebabke Raden Werkudara ndugang sampeyan merga Bagong. Iya, larah-larahe pripun? Ngene. Tak jarwani. Jarwanton apa jarwani? Jarwani. Aku padha karo Bagong. Sekawit aku arep mboyong Semar, nanging Semar semaya. Ternyatane anane para Pandhawa mapan. Ana ing Karang Kadempel kuwi para Pandhawa arep miwiti nggone mbangun negara Ngamarta. Nggih. Semar semaya merga para Pandhawa arep mbangun negara Ngamarta, Semar ora iso meneh atur. Sartane Semar ora duweni kalodhangan yen to keduga iso tak boyong ning negaraku ya negara Trembel Suket. Keparengipun aku muntap arasaku ning atase aku ki Nalendra kok aku disepelekke. Aku ki ratu mongko banget mbutuh lan Semar putrane. Lah aku disepelekke tumuli aku duka yen aku arep ngruda paripeksa karo Semar. Ngaten. Yo aku muni arep ngruda paripeksa karo Semar, anake sing jeneng Dobleh Bagong kuwi mau. Durung ana tanda-tanda arep nesu. Nggih. Nanging begitu lah wis nek kulino srawung karo awake dhewe basane campur-campur. Nanging Gok, pripun? Mbasa aku ngucap ngrasani yen to Karang Kadempel arep tak bumi angus. Arep tak bumi angus, arep tak gawe Karang Abang. Bagong maju cul klambi ming kathok koloran. Lah niku piye? Long. Nuwun sewu sinuwun. Kula kalih bilung pun ngelingke lho. Kula pun elek-elek. Kula pun ngemutke kalih panjenengan. Ye. Nek sampean arep wani karo Bagong luwung baya sampean undurke mawon. Lho,
Unturke piye? Wadya balane sampean iki lho. Awas mak klontreng kemau apa kae. Wadya balane sampean iki mboten sah sida sampean dawuhi ngebiyuki Bathang Sayuta teng Karang Kadempel. Lire piye? Mergo aku ora nrimakake marang patrape Bagong sing manake Werkudara ndukang mestakaku. Lho nuwun sewu perkara niku sampean rampungi piyambak kalih Raden Werkudara. Ning tinimbangane mengke sampeyan niku ngibarate suduk gunting tatu loro. Sebab sampeyan wis wani karo Bagong, sampeyan nggih wani kalih Werkudara. Nek janjane Bagong niku mboten patiya digdaya, ning sangka ngeyele Bagong, sangka kendele Bagong, ambek dewa medun mawon Bagong wani kalih dewa niku. Lho. Mosok? Ah nggih. Kok wonten dawuh. Aku ora percaya karo gunemanmu, aku ora percaya karo aturmu. Yen to aku durung nyoba dhewe, aku durung nyatake dhewe. Sartane yen to aku durung mangerteni bukti sartane kasunyatane piye. Oh, nggih pun. Lho, ya. Tegese nek Ratu Gustimu ngendika sing kaya ngono tegese wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Ayo biarin. Coba. Nek jen arep mungsuh Bagong karo arep mungsuh Werkudara ya biarin aja. Nanti kalau modar kan yang susah kan kita-kita kayak lu, kayak gue, kayak gini. Ora caturan karo kowe. Pate Bondan Sumirat wonten dawuh. Gage kepiyakno barisaning para wadyabala Karang Kadempel dibiyuki Karang Abang. Istaken dawuh. Keparang ingkang abdi kepatihan nyuwun pamit madal wasilan nembang karo budhaling wadya. Istaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sinuwun nganti ati aja kowe bocah cilik. Iwangat sang prawara kusma makra kumimang gagat tari swaraning mataku ora Orpan sriteng turangga bendhe bere munya sauran mangungkung prajena mangkating prang gambira tyasing
Sedaya kena asem. Menggarian Ndara. Apa? Udutku kacer. Wah, edan. Purwedine kok nek ngobong kloso. Wayangan ngundang-undang damkar. Wah. Gatot. Kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Antarja, kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Bunge, kula wonten paring dawuh. Sing kandika Kakang Mas kami ngarayi garba ruci kula nyadhong dawuh. Rama Kyai. Nimbale dhateng sawanipun Kang putra pun Gatotkaca kula nyadhong dawuh. Pak, aku nyadhong dawuh. Wah, edan. Gatot wonten dawuh. Antarja wonten dawuh. Bunge. Wonten dawuh. Antasena, Piye, Pak? aja kaget. Anane aku ngawe kowe kabeh ning kene. Mergo arep tajarwani. Piye? Bapak arep dawuh apa? Wah, sejatine dudu aku ingkang kudu ngrampungi perkara. Agune Dipol kakangku napa daya ratu saka tlatah Sabrem. Ya saka negara Trembelu Suket jejule Prabu Gendra Swalawati. Satemene dudu bapak mulih ingkang wajib ngrampungi perkara iki. Nanging Bagong merga Bagong ingkang wis njalari perkara. Menggarian. Sampeyan kok ngluputke kula, Ndara? Hah? Sampeyan kok ngluputke aku, mongko aku ora ngerti ning endi keluputanku. Ya wis nantang karo Ratu Trembelu Suket. Nggih. Jan kula tantang merga kula ora seneng, kula ora trima nek Ratu Trembelu Suket nika wau
Ajeng bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ajeng di Karang Abang nek bapak ora kersa diboyong teng negarane teng Trembelo Suket. Napa kula luput nek kula mbelani bumi wuta getih kula sing kula tresnani. Kula pun tumbas kaos nika nyetak. Tulisane I love Karang Kadempel. Luput kula teng pundi nek kula niku nasionalis. Tegese piye? Cinta tanah air, tresna karo bumi wuta getih. Hah? Luput kula teng pundi? Dudu perkara nggonmu. Wani karo ratu kae mau mergo kowe belani bumi wuta getihmu. Lalu wah, luputmu kowe dawuh karo aku kowe jawil karo Werkudara kon nendang mestakane ratu kae mau. Wekasan pala aku engko kudu ngrampungi perkara. Sik. Sampeyan wau rak pun nggih pun saged nampa wis isa nrima. Hah? Nek anane sampeyan ndugang mestakane ratu nika wau niku merga napa nika Ndara Antasena? Apa? Salah informasi. Miskomunikasi. Merga sampeyan miskomunikasi. Ngertine kula jawil sampeyan. Padahal kamangka kula niki mung ngomong nek kowe ora minggat saka ngarepane Bagong, nek kowe ketiban tangane utawa ketiban sikile Ndara Werkudara, kowe pecah dadi sewalang-walang, kowe mati dening Ndara Werkudara. Lah kok sampean mangkat? Napa kula ngoten niku dawuh kalih sampean, napa kula ngakon sampean kejaba nek leh kula omong niku Ndara Werkudara, ratu niki mang dugang. Lah niku nembe kula dawuh utusan kalih sampean. Wah, ora bae. Ora bae apa mengkariyen? Den, Apa? kula tak takon karo sampean. Nek kula omong nek kowe ketiban tangane Ndara Werkudara mati, niku napa kira-kira kula dawuh? Ora. Mergo lemu ngomong nganggo nek kowe ketiban sikile Werkudara mati. Lah nek ora apa-apa. Lah teges kula mboten dawuh kalih Kang Rama ta, Den? Ora. Kowe ora njawil, kowe ora njaluk tulung karo bapak. Pripun pendapate sampean? Aku ya padha karo atur Dimas Antasena. Pripun sampean? Aku ya padha karo atur Yayi Antasena. Pripun sampean? Aku ya padha karo aturi ngendikane Anggir Antasena kae. Nah, niku sedaya pun mufakat, sedaya pun sarujuk. Kek kanton niki ngenjing ajeng ngangge tenda panggung napa mboten? Ayo Karang Mengawan bar maklar kaya aku kaya. Edan. Ya wis aku ngalah. Nah, ora wurung sampean ya gur ngalah. Gatot wonten dawuh. Lan kabeh wae ora tapiji buku siji. Wah, tak jaluk. Gandeng Karang Kadempel ketekan Parang Buka, ketekan Keramat. Saka negara Trembelo Suket. Iya kowe Prabu Gendra Solopati. Tak jaluk yen to ngepiyake barisane Purwadyabala undurna. Ing ngestaken dawuh. Paramangsa watu Kanjeng Rama badhe kula istakaken dawuh. Samangke kula badhe nyuwun pamit madal wasilan badhe ngundraken dhateng padobalanipun Prabu Gendra Solowati. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Santai mawon niki mengke sedaya kula ewangi. Arep ngewangi perang, Gong. Kula ewangi ndonga menang le perang. Wah, tak kira nek arep melu ngantemi wadyabalane. Pun niki kesimpulane sampean sing wani mbibiti perkara, sampean uga sing kudu wani ngrampungi perkara. Wah, yo. Nek mung ratu kae mengko turah-turah nggonku arep mateni karo ratu kae. Nah, ngaten nek kula seneng ngaten lho ben nglakon kabeh. Bucal.
Wah. Ngagelah gergancang kowe. Kaya ndha mentang, kaya gendhewa. Kusik. Sapa iki? Ana satriya kandhet ngeyayat brengose nguler gritu mangke kuping kiwa tengen dedeke Rasewira. Bungkik akik kunting tanding. Gus. Mandeka kowe aja mati tanpa aran, Gus. Takon karo aku. Luwih dhisik aku arep takon kowe sapa aranmu? Wah. Kowe tak takoni durung wangsulan malah kowe genti takon karo aku. Jamak lumrahe wong ketemu ning tengahing dalan. Takon genti tinakon kuwi wis lumrah. Yo, sak karepmu yen to pancen pernatan kene kaya mangkono. Nek pancen karep wanuh karo aku ya iki wadya balaning Prabu Gendra Sulapati. Keseting nalindring trembelu suket ya aku iki tumenggung bintang samudra. Sawa? Tumenggung bintang samudra. Bintang samudra. Yo. Tumenggung bintang samudra. Kowe pelatih timnas kae apa kowe? Pelatih timnas ya? Patrick Star Bito. Napa? Bintang samudra. Bintang samudra niku bintang niku wis ngarani. Samudra niku laut. Bintang laut niki. Aku ora kaya bintang wujudane. Wah. Sapa kuwi? Wah. Takon karo aku Raden Werkudara. Wah, iki sing dugang ratu Gustiku. Ndasmu. Iki sing jawuh Werkudara, iki juragane Werkudara. Bagong aku kowe ngapa kowe tekan kene arep gawe kisra. Pancen tajangi jembar. Mergo anane aturmu ana ngersane Werkudara nganti gawe ratu Gustiku didugang dening Satra Jodipati. Ya wis, kowe urusanmu karo urusane Werkudara. Kowe ra ndek urusan karo aku. Wis ya. Pun gak dirampung niku. Yo. Kowe yo ngewangi. Santai mawon, kula teng mriki. Ora lunga. Mboten. Kok tetep ngewangi sampean mengke. Wong wadya balane akeh banget kok. Ora lunga. Mboten. Kula teng mriki, kula nganti sesuk golekan teng mriki kok tetep mangko. Sapa kowe? Takon karo aku Setyaki Senopati Ndrawati. Beh. Kowe Senopati ning Ndrawati kowe. Dasar keporo nyata. Oh, aku wis tau krungu kondangmu. Yo, menungso ora tatanan. Sencaki, Setyaki, Sencaki. Yo ben aku melu yoja kok. Cara yoja Sencaki. Sakarepmu. Ayo enti Werkudara. Werkudara kon tekan kene. Werkudara kon tekan kene sing jenenge Bima. Bima ya Werkudara. Kon tekan iki tak keset mestakane. Ora sadadak ketemu karo Werkudara. Ora sadadak ketemu karo Kakang Masku ing Jodiwati. Kowe ketemu karo Setyaki durung karuane kowe iso menang bungsu aku. Wah, suke kendel bondo wani kowe paret. Kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abang. Ora minggat saka pengarep candak mestakamu tak kepruk goto pecah ndasmu kelakon rondo bojomu. Singalina prapting lalis. Nek rondo tak gentenane. Ngawur. Beh, kae wis arep ana sing nyadong bojomu kowe. Ngapa kowe, Reng? Ora. Wis rampung apa perkaramu karo bojomu? Nek urung rampung iki nek sing nawani wadi ning aku.
Kowe gelem ora tukunen. Wadi kok didol ya kene. Ya engko tak WA wae engko. Oh ya. Ora minggat sekarwan kula lakon ning kene marganing matimu. Singalena prapteng lalis. Bintang samudra. Iya, ambruk aku. Oh. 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 Wah!
ayo yo cakak aduh sabar to. hei jar kowe jar bayang wah untung remeh pakem marang sini jar boh ayah weh ya oh ya oh jar jar ya oh itu jar kowe oh mati kowe aduh kena hijar mati kowe jar wah awas opa yo ayah wah aduh wah Gir, aku sing nandhangi.
Sapa maburi? Sapa kowe? Nom-noman mabur saka antariksa. Gatotkaca. Ki Gatotkaca. Kowe sapa? Gapit sekethek. Ayo. Werkudara ulungna bakal dadi bebandan ning negaraku mergo wis wani nyampar ratu Gustiku. Sadurunge ngundurke bapakku le dhisik. Patenana anake sapa? Aku ade Werkudara. Wah, kowe anak Werkudara to kowe. Mati kowe. Oh, ayah. Di menungsane. Wah! Pedhot. Oh, awas. Oh, Sambat to. Ayah. Menungso ratatan. Sapa iki Satria sisik? Antasena. Antasena. Heeh. Ayo. Kowe goleki bapakku to? Goleki bapakku to? Goleki sing jenenge Werkudara to? Werkudara kaya bapakmu. Heeh. Ora usah ketemu bapake, ketemu anake wae. Ayo. Parat sembetengan dadi menungso kowe. Apa lakon ning kene margane patimu? Oh, tibakno nyawa. Wah! Wah! suluk mbok ya sok diteruske. Mah. Ngemane-man cakepan ora. Demai sing gender seneng. Gok wonten dawuh. Tak sawang kahanan neng perapatan Karangkademel kae. Dos pundi? Bleduk mangampak-ampak ora ana enteke. Kira-kira waduk balaku menang apa kalah? Long. Toh-tohan yo. Mah. Aku bar bar ditulungi tanggaku Tulungi tanggamu piye? Biasa tau aku yo bar kena pinjal. Bayaran semengi tak nggo.
Lah untung tanggaku ki gelem tak silih jenenge. Lah nek ora mati diriku. Kowe iki kok sok senengane kaya ngono kuwi ora kena kaya ngono kuwi. Dit panas. Lah ya dit panas kae. Eman-eman juraganmu sing bayari kowe. Aduh. Pejah kula sinuwun. Lho. Patih Bondan Sumirat. Inggih. Wah. Lah kok dadi kowe mundur timpal baumu kaya ngono. Nuwun sewu. Kula pinanggih kalian satriya naminipun Antasena. Sapa? Antasena. Sapa kuwi, Gong? Sapa, Lung? Sapa Anggi? Kowe kok takok Anggi lho senengane ora. Lah wong mau saka kono terus takon kowe takon aku ya takon kono. Anggi seneng banget ki entuk nggon dhuwur banget. Oh lah iya. Ya meng aja begagah lingguwe. Saka nggon gender ki sak. Iya ta? Iya. Anggo mangane gendere, ya duh ngono. Sapa-sapa didudingi karo Kuwi sing gender. sing gender. Oh lah iya. Iki malah dut caturan dhewe-dhewe karepe piye? Karepe piye? Ayo nggih ngapunten kaya niki sejenak melepas penat. Sapa anake sing anake Werkudara sing jenenge Antasena kuwi sapa? Lah Antasena niku putu Sang Hyang Baruna. Nggih. Putu Sang Hyang Baruna. Bis. Baruna kok bis ora. Baruna kuwi ha niku bis. Baruna kok bis. Baruna niku dewaning samudra, dewaning laut. Dewaning laut lho, nggih. Niku Antasena niku digdayane kasektene iso manjing ning jero banyu, ning jero segara kaya dene ning daratan. Dadi si Antasena niku mboten napa-napa mengke nek umami napa niku jenenge? Umpami nyemplung segara niku iso ambekan kaya dene iwak ngoten nika. Merga niku mawon laire teng jero segara. Ngono nggih. Langgih kula pinanggih kalih menika. Ingkang namipun Raden Antasena menika. Mundur. Iki. Kowe iki ora iso merantasi gawe. Nyuwun pangapunten kathah sinuwun. Iya. Kono mundur. Inggih staken dawuh. Nyuwun pamit. Ayo ndi iki liyane iki? Kok ora enek ketok iki dumudar kabeh apa piye? Urung-urung kok wis. Ade ya. Gapit sekadang ora pangling. Nggih sinuwun. Kowe kalah mungsuh sapa kowe? Mboten nginten babar pisan. Kula kinten nek Werkudara mung ijen. Nek Werkudara mung ijen mawon kula geliak-geliak kula wantun. Mboten ketang mengke gratul-gratul kula perang mungsuh Werkudara. Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula satriya mabur. Kamangka kula candhak mboten saged. Pungasane satriya mabur niku medhun ning kula kalih disikuti jianggut kula. Nganti iki. Ah, iki. Wis kula iki iki ceracas iki. Oh, lah dadi ampang kaya ngono kok. Kowe mung kariyasa sound system. Tembak operatori dhewe. Kuwi ngawur ora lung kowe iki ora. Ah wis entek nglawah kaya ngono wis. Wis metik kaya ngono kaya ora. Kowe iki ngawur ora. Metik tanpa gigi. Ngawur ora. Ya piye iki cukup kaya kene iki. Ha ya ditambahke kono didandani. Saniki kan akeh to untuk pasangan gigi palsu ngoten niku. Mungsuhmu satriya mabur. Nggih. Sapa? Gok. Ngamarta niku sing satriya sisa mabur niku biasane Gatotkaca. Kok to Lung? Kayake lho, kayake. Mbok nek udu Gatotkaca ning karo numpak pesawat.
Apa karo numpak helikopter? Nek ngono tak pestheke mungsuhmu Gatotkaca. Lah mbok menawi niku. Wong murup dadane. Oh, bener Gatotkaca ya kok bener nggih, leres. Nggih ngono mundura. Ingestaken dawuh. Wahidan. Lah kok jebul tinemune Karang Kademel niku akeh wong digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kula mboten ngenten babar wisan. Wah, keparat. Gok, Ndun. Aku tak sing maju. Nek sampean maju mengke kula kalih mbilung sing rekoso. Kowe iki aja ngendondoni. Kowe aja ngendondoni sing dadi krentek ing ratu Gustimu Prabu Kendra Swalapati. Aku arep mboyong karo Semar. Aku arep mboyong karo Semar. Nek kowe ora nekake sartane ora ngepareng ki aku arep maju arep mboyong karo Semar arep ngrutuk paripusa karo Semar kowe minggato wae, kowe minggato. Oh ya wis. Wong pun lunas kok niki ngian kula karo Togok tak bali nggih. Lho. Wis lunas. Sampun, nek pun lunas nek kula didhawuhken mangsul, kula tak wangsul sakniki. Sapa sing lunasi bayaranmu? Nika wau Patih Bondan Sumirat nika wau. Walah keparat. Ya wis aja bali kowe. Lah ora wurung ora oleh bali. Aja bali. Nggih ngestaken dawuh. Menungso ora tatanan. Tak cobane kowe ngopo katikayane wong-wong Karang Kademel iki parat. Oh, hei. Nambani kesel. Oh ya. Kahanan perang kaya ngene kok kowe malah jingkrak-jingkrak. Niki sing urung metu meng gareng karo Petruk lho niki. Apa kowe iki ya wis metu? Dereng. Mula niki nembe ditakke kula ajeng maju perang. Iya. Neng kula nek ora njaluk kekuatan teng sampean kula sengara menang teng pabaratan. Ha kowe kok ora duwe rasa percaya karo awakmu dhewe. Ngeten lho. Piye? Kula ki napa sing iso dikalapke? Kula bondo ora. Rupa ora, kawasisan ya ora. Anen. Dadi kula nek maju teng pabaratan niku mengke kula diantem weteng kula niku malah meng senep nika. Terus karepmu kowe njaluk kekuatan aku kuwi, mbok kula nyuwun di mbuh napa disuwuk napa dicecep mbun-mbunan kula. Ben kula iso digdaya. Oh ya. Kowe pengen sekti? Nggih. Kowe pengen iso ambles bumi? Pengen kaya sampean. Kowe pengen iso dadi ora kasat netra? Pengen. Kowe pengen iso dadi wujuding buta? Pengen. Kowe pengen iso mabur? Pengen. Padha aku ya pengen. Wah. Mulai tenanan lho. Aku ya tenanan. Mergo aku ki ora iso mabuk, ya jane iso. Iso nek nuju kepepet aku iso mabur. Lah nek nek sampean iso ambles bumi mbok kula dibagahi ngelmune niku. Ya iso wae jane. Diwiradati diseranani iso, kowe iso entuk perangan saka kekuatanku. Wah, mbok nyobi mriki. Kula diparingi daya kekuatane sampean. Mermo. Nggih. Tak mripatmu tak olesi. Kok diolesi kaya nganggo salep wae. Oleskan sebelum dipakai. Ya. Mermo. Nggih, mpun iki merem iki. Merem ora malah mecicil. Niki ki pun merem. Saking ambane matane niki tlapukane dadi meng ciut. Ya wis ora apa-apa kok wis ora. Aku lho men trima kok sampean ora trima. Nggih.
Ampun diculek, ora tak culek iki tak useri banyu sungut. Oh nggih. Endi sing sisih kene? Oh nggih. Ah. Merem aja melek sik. Nggih. Nek kowe melek kowe engko wuta. Waduh. Ha iki kok malah wis melek. Oh nggih. Bedan. Ngopo? Kok sampean mboten ngangge kathok niku pripun? Sampean kok wudal niku pripun? Ora kok iso tenan yakin sumpah. Sampean ki satriya kok wah jan saru ndara saru kula tutupi. Lah untung padha lanange teng mriki nek umpama kula wedok ayo ta. Mengke rak cilaka sampeyan kangelan bayar kula. Ora aku ki tenanan kok kuwi tak paringi banyu sungut ning nggon mripatmu ki. Pamriye kowe ben iso ambles bumi sartane kowe iso mabur. Wah, nek iso mabur ki sing diolesi banyu niku awake ora ming sirahe mripate. Sampeyan ki ora. Lah niki rak dadi ajian tembus pandang to niki. Ning cobanen mbok menawa kowe iso mabur. Oh nggih. Kok cobane seranane pripun? Nyebula bumi ping 3. Bumi niki kula sebul, kula damu. Heeh, damunan ping 3. Lemah napa bumi? Nek bumi niku sing secara keseluruhan sing bentuke bunder ngoten nika. Ya lemah, damunan ping 3. Nggih. Batina pengen mabur. Nggih niki pun mabur ning ngendik banget niki. Niki pun mabur niki. Wis meduna. Lah kowe pengen mabur, nggih. Oh, tembunge ya kudu sing komplit. Wong Jawa ki kari tembunge gong. Oh, nggih. Coba damunono. Tak damu. Aku pengen mabur dhuwur banget. Waduh. Wipane ki ora ana oksigen. Oh, wis lah, jan wis ora. Kene ora tak tulungi. Mabur sak nyawane. Kowe iki le nembung aja mabur dhuwur banget, mabur dhuwur ngono wae. Lah nek kowe tembungmu mabur dhuwur banget kowe iso tekan Mars kono. Layakno niki wau kula ora iso ambekan jebul napa nenten nggen apa niku musafir. Musafir apa? Lapisan bumi niku lho. Atmosfer mah, nah niku atmosfer kok kleru musafir. Kowe kira kari tembunge, nggih. Kae wadyabalane kae. Wadyabalane sudah mundur. Kae ming kari ratune sing maju. Oke. Iso ngerti wong uda. Iso mabur, kowe samres bumi. Iso. Oke. Ladenane niku. Ora tatanan. Kok, Dun. Kok, nggih. Wonten dawuh. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Wis apa, Dik? Iki piye ya tuwekku? Pripun, Den? Iki piye? Lah kok teko dadi kanan pabaratan ing Karang Kadempel sepi mamring ora ana wong ki. Wo lah nggih. Lah kok iso dadi kaya ngeten. Kaya-kaya desa mati. Cobi di panjenengan maju melih mbok menawa do ndelik. Ndelik pun do beto buntelan plastik isine banyu warna kuning nika. Mengke sampean maju digapyoki. Wah.
Edan kowe aja ngawur kowe. Kowe aja ngawur kowe lho. Ah mbok menawi kok ya. Ah wong ki ora ana sing ngerti kok ya. Walah, gene iki mung sak jahe toko ki. Ndekno kok gleleng. Ketok kok iki lungan turun njaba kok ora kathokan. Wah, iki ratune, oh ya lothong. Wah, jan bilung gede banget ya. Awake mung cilik kok jebul bocahe. Mengke riyen. Piye? Kula kok krungu wong ngomong-ngomongan. Sapa sing ngomong-ngomongan? Kirangan kula piyambak mboten ngertos. Coba aku tak ngilang iki, aku tak ora ketok iki. Ya. Wah, alah nyoh kowe mati kowe. Iya. Ngapa, Gat? Mbuh iki sapa sing bethot rekku iki? Masa iya? Masa tak Iya. Iya. Ya, ngalah yo. Ya, alah. Ya. Ora iki jane do keneng apa? Aduh, mati aku. Iki wah lara banget iki. Ya. Aduh, yo. Aduh. Yo, ngalah yo. Edan iki. Iya, ngalah yo. Lara banget iki. Oh, lah sapa iki? Kowe ngapa, Gang? Edan kok ngerti karo aku ya aku ya. Coba sing kene. Kowe walah kowe to sing bethoti nggone Pak Demu. Kok ngerti karo aku ya? Masa aku ora ketok ta iki. Oh, kowe Bagong kowe. Waduh, konangan iki. Wah, iki wis badar iki. Waduh, mongko ora iso ambles bumi. Iki piye iki? Waduh, iki mabur ya ora iso. Dan, wah, jan wis kecekel kula. Iki pelaku utamane kok. Nggih. Wah, membocah edan. Ora tatanan. Mulane kok aku tiba-tiba kok ngerti kowe do kathokan. Lah wis badar kekuatane wah kok mung 5 menit iki piye kekuatane iki? Ayo. Kowe manut to tak pikut ning negaraku. Wah, ampun Siron. Prajurit menungsa digawa. Yo, digawa. Yo. Wah, kecekel tenan aku. Kok wonten dawuh. Siji moko siji kuwatane Pandhawa wis entek. Bagong wis tak ringkus, tak rangket gone negaraku. Nggih. Aku arep ngetokke pusakaku. Pusakane sampean tumbak Kyai Candrawiraya. Jebul tinemune sepining swasana pabaratan karang kadempel merga Bagong Kadigdayan. Wah nggih. Nyatane niku wau iso ilang. Kula ngerti lamat-lamat pas mbethoteke mbilung wau. Terus wonge badar dadi ketok melih. Kae sawangen dos pundi? Werkudara glelang-gleleng tiban pusakaku mati dening aku kowe. Oh! Gundule.
saka pinter ki ngene iki. Werkudara wis nglumpruk tanpa daya. Wah, dan Prabu Gendro Swalawati, kowe gawe lumpuh awake Werkudara. Aku iso guneman nanging pirangane awakku ora ana ingkang isa diobahke. Modar kowe. Gedhe ati kaya ngapa nek ora iso obah gunane apa? Ayo. Kowe wis kalah mungsuh Prabu Gendro Swalawati. Prajurit, glok. Werkudara dibayang ning negara trembelo suket. Wis tak kendhawuh kita. Ayo. Abot banget iki. Wah, piye iki? Abot kowe. Abot. Abot edan. Janaka ya. Oh. Mati kowe. Muni kowe. Lanange jagat kaya ngapa, baguse kaya ngapa? Nek wis lumpuh kaya ngene iki wedok-wedokanmu kabeh ora ana sing sudi ngladeni karo kowe. Aduh. Prabu Gendro Swalawati. Aja kesuwen. Yen pancen kowe arep mateni kelawan Janaka Patenana, ora suwe meneh kowe bakal tekaning mati agoring negara kowe. Prajurit tampane. Kono. Sarana. Wow. Menungso ora tatanan. Prabu Puntadewa. Wonten dawuh pangandika paduka sinuwun Prabu Gendro Swalawati. Ayo. Adimu sakloron sing dadi daya dayaning Pandhawa. Wis kapikut dening aku. Mung ari kowe gelem tak boyong negaraku. Kinarya Srana supayane Semar goleki aku ning negaraku banjur mengko gelem ngusadani negaraku. Puntadewa gage. Monggo sak mangke mboten sah dadak nglumpaken dhateng raganipun kang abdipun Puntadewa. Sak mangke kula saged dados bandanipun Sinuwun Prabu Gendro Swalawati. Oh ya kowe mandiri ya kowe ya. Urung tak bondo ku wis bondo tanganmu dhewe. Monggo anggenipun badhe mikut kula. Prajurit. Nggih. Mau aku ngerti glibete Ratu Ndorowati Prabu Kresna. Jarine sagu gawe pepadang ana ing Karang Kadempel. Lah kok sebul nyatane adi-adine Pandhawa dipikut dening mungsuh. Lah kok teko ming meneng wae. Yo, Kresna.
Nadyan kowe titising dewa ora-orane kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Tumbak ngener dadamu kowe ora lumpuh, kowe ora tekaning mati ning bakal tak gawe wirang kowe Kresna. Menungso ora tatanan. Lah kok teko dadi ana mungsuh. Ora mangerteni marang sangkan paraning bilae. Lah kok teko dadi nata Ndrawati. Dadaku kener tumbak. Tumbake sapa iki kemaret? Nggonku nyawang jroning Mahabharatan Karang Kadempel wis ora ana wong wing. Babar pisan wis ora ana wong wing. Sepi kamangka ora ana sisa-sisaning bleduk mangampak-ampak ingkang duga mapan ana ing Karang Kadempel. Petruk kowe ngopo? Weh lah iki menungsane mati dening aku lho ngawur kowe kira. Lho. Reng, apa? Rene reng. Oh, ngerasake ngelakok-ngelakokke wong tuwa wae, mengo. Lho. Kowe kok entuk bone kau ndel-ndel udu. Iki setanane wis metu. Heeh. Setane wis metu. Monggo awake dhewe iki biasane nek ana setan nggo dolanan. Oke. Monggo iki pirantine dawa banget iki lambemu ora. Ngopo nyekeli tanganku? Loh. Sik to. Apa? Kok karo suarane kaya aku ki kaya kenal. Kenal piye? Ngaku aku sapa? Lho. Nala Gareng. Nggih. Kowe lali karo aku apa piye? Lho, mengke riyen Sinuwun Darawati tane iki. Sinuwun Kresna to. Apa ya? Wah, dar kok iso dadi kaya ngono iki. Dadi wujud kaya ngene. Sampeyan iso dadi wujud kados ngeten Sinuwun. Loh. Iki do ngopo kok do tangisan ki? Kowe ngopo tangisan Petruk? Sampeyan ampun tuting ta. Ampun tangane ampun diobahke ampun nglawe ngeten. Ngene. Alah malah. Sampeyan ki kok ora ngisen-ngisen kula. Ora ana perkara apa janjane? Mang golek pengilan ta ora niku anten sendang nika. Dan lah kok dadi wujudanmu kaya ngene Nala Gareng. Pun ngandel ta saniki edan-edan menungso ora tatanan. Sapa ingkang wani nyalen wujude nata Ndrawati dadi wujud iki apa iki lha niku niku rekane sampean ngobahke tangane sing ngobah niku mangko tangane niku senes niku ning niki niki tangane niku tangane sampean piye iki Tru mbuh aku dhewe ya ora dong edan menungso ora tatanan iki piye Nala Gareng iki piye ampun gak gratis keteng bapak mawon yo ayo tak kanthi sang-sane bapakmu. Kaya iso kaya ngono
Kakang Semar kudu ngono Kakang. Mengke piye? Mboten mati nduga mana. Lah kok teka sinuwun Prabu Kresna isa saged salin wujud kados mekaten. Aduh Kakang ketiwasan iki Kakang. Mboten sah ngobahke tangan lho mboten sah. Iya. Iya Kakang. Iya. Yen aku ngobahke tangan aku kewirangan. Lah ra apa? Ampun ngobahke tangan to. Mriki kula cekeli ngenten mawon. Mbah. Aja nolo gareng. Aja. Keri. Wah nggih. Ajan piye iki Pak? Ampun kuwatir. Iya Kakang Semar piye? Sampeyan mau dawuh kalih kula nek sampeyan saguh ngundurke kraman sing nekani Karang Kadempel. Pancen sekawit diomongi ora sah ngobahke tangan. Pancen sekawit aku saguh ngundurke wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Nanging tak sawang pabaratan katon sepi. Yen ngono nata Ndrawati duweni pangira Panyakraba yen to wadyabalane Prabu Gendra Swalapati wis mundur Kakang. Mboten. Janestu mundur wadyabalane Prabu Gendra Swalapati pun mboten mapan enten Karang Kadempel. Ning wadyabalane Prabu Gendra Swalapati niku do ndelik, do nyingkrih, do pados papan sing eyup lan pados pengayoman supados boten kawanguran kalih para Pandhawa. Lah malah para Pandhawa mapan ana ngendi Kakang? Lah niki sing ajeng kula critake teng sampean. Kula niku mboten nyumrepi langsung anggenipun para Pandhawa dibukut dening mungsuh. Ning kula niku pun ngerti Semar niku pun tanggap Pandhawa le mboten enten iki merga mboten mapan teng Karang Kadempel nanging sak mangke pun kapikut kalian Prabu Gendra Swalapati lho sinuwun. Edan-edan menungso ora tatanan. Banjur iki kepiye? Wewujudanku kaya mangkene iki apa kira-kira iso bali kaya wingi uni Kakang? Saged. Sranane sampean kudu golek enten pundi dunungipun para kadang-kadang Pandhawa lan kedah saged ngluwari bebandanipun Pandhawa saking mungsuh sinuwun. Ya Kakang. Yen mangkono bakal tak gege wansine tak gelak mangsane aku njaluk pamitmu padana ngedidurunge para Pandhawa Kakang. Ngatos-atos lho sinuwun. Gareng wonten dawuh Pak. Kowe aja keri. Tutma sinuwun Kresna najan wujudane kaya ngono. Nggih ngestaken dawuh. Ning kula mampir gara-gara sik sakarepmu. Nek sinuwun Ndrawati ora sranta selak kepengin bali kaya wingi ya kepiye carane? Nggih. Petrus sisan diganti nggih Pak ngestaken dawuh. Wah, kaya mesake kanane sinuwun Ndrawati ya Pak. Ayo mergo kodrate wis ngono. Nggih. Mesake temen. Pandhawa wis do tak omongi. Nek pancobane wong sing duweni gegayuhan luhur kuwi ora gampang. Ya. Aku tak nunutuh sartane tak nyuwun. Ana ngarsaning Gusti tak muja wujude Semar. Ben Semar pindha warna iki digawa karo ratu kae. Kocapun nalika semanten. Nenggih Sang Lora Semar Badranaya nalika semanten meger-meger datan mobah datan musik ing cepar sentuh diri mangwasaning dewa. Dene mekaten pancobaning para Pandhawa ingkang den raosaken. Nalika semanten sigura ngelolos sumpingipun ingkang setunggal ingkang awujud lombok abang. Nalika semanten den banting wonten ing Bantala. Satemahical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang sarit mok lawan Semar Badrana ingkang sejati.
Semar, suarane padha. Nggih. Tak omongi. Kono ana wong sing tekan kene nek kowe arep diboyong, arep dipikut, kowe manut tok. Kersanipun Semar kados pundi? Aku tak munggah ning kayangan. Lah kok dadi kaya ngene lelakon sing disandang dening para Pandhawa Semar. Semar, kula sinuwun. Sampean sinten? Lho. Kowe ra ya wis tepung karo aku. Nalikane sepisanan aku suwane kene. Sinuwun Prabu Gendra Swalapati. Dasar kepranyata. Apa wis satata kowe arep tak pikut, tak boyong ning negaraku? Kula nderek mawon. Mati kowe Semar. Wah!